Punten krimis ing wayahe wengi kae tansah ngelingake anggonku kangen slirane. Iki piye Pak No? Acarane jaranan iki kapan nih? Iya dengan izin Tuhan Yang Maha Esa karo restune Mbah Gunawijaya. Oh. Putra Gunawijaya iki payu tanggapan teng luar kota. Alhamdulillah. Bah, wis kewedutan pengen jaran iki tangan. Ya lek wis ngene iki kudune kaya awak-awak ngene iki tambahi semangate. Pancen tiangi semakin tinggi, lebih besar angin yang menerpa. Jadi karena tegen-tegenan awake dhewe. Nek iki tampile yo gak trimo sembrono. Wis payu adoh, tanggapane yo lumayan, bintang tamune yo ora nyemeh-nyemeh. Jos ya bintang tamune. Wah, Bondan Permadi. waduh, wis cocok kuwi. Putra Gunawijaya iki lek dhuwit gak patek diitung, tapi harga diri penting. Ah, ya wis Iya, kula. toh. Ngoten niku lho ya toh, Pak. Oke. Ya. Bener niku Pak No. Pas. Ya. Jadinya awake dhewe iki nyemplung yang kesenian aja semata-mata karena ingin mendapatkan uang. Tujuan pertama melestarikan kebudayaan nenek moyang kita. Nek nganti awake dhewe gak nglestarekne sok anak putune lho pengen roh jaranan kaya apa to omonge mbah-mbah dhisik wis duwe kesenian sing jenenge jaranan. Lha awake dhewe gak nyembung terus akhirnya yo kehilangan jejak to. Kalau ini Kediri kok. Nah, Mas Wisuk, budal karo aku ya. Apa nek kancane. Nyapa kono ya karo bojone ngejak sampeane nyapa. ya iki sing cilaka sing gak duwe bojo budal karo sapa? Nah, ini kena nah. Goceng sapa, Pak? Duwe bojo ngejak sampeane apa? Ini babon yang gede. Iki Pak No ngene iki tak takon aku. Iki aku oleh wong pinter ya ta. Jarine sini-sini donya ya nek tahta, harta, Wanita. lho ya ta, wanita. Nah, Iki lho. Tapi lek iki gak pak. Wanitane gak enek jare Kalau aku. kabeh renek, tahta yo ora duwe, harta yo ora duwe, ndakno wanita pisan. Lengkap berarti, lengkap. Ini nyemone aku. Lengkap gak duwene, nek lengkap duwene sempurna. Ogo aja. Piye ngono kuwi? Meneng aja cek kena lho. Aku dhewe nek sampeane golek wong pinter ya ta. Lah aku kan yo gong rabi. Ya. Aku takon nang rene, iki jare wong anu gitu. Mas Jare bojoke meneng ae sing penting hooh ngono. iki jare mengatasi harta karo tahta. Lah wanitane gak aku jare. Lah saiki nek terus tahta, Piye? terus jabatane apa jadi? Tahta kan jabatan. Heeh. Nek harta kan yo kekayaan. Hmm. Lah iki kekayaane apa? Jabatane apa? Oh. Pokok gede ra duwe. Apa meneh nyandaknya wanita? Mungkin jabatannya sekretaris ya tidak opo iki to jane. Sembrono lho sekretaris sampean. Sembrono. Tapi yo gong dilantik lah. Wis abu-abu lho kuwi. Kira-kira kapan ning lanti? Ya di delok kerjane sing rapi ya dilantik gak api ya gak usah. Kuwi JPLT tok lagi. Pelaksana tugas maksudnya. Tapi kira-kira sekretaris ngene iki Ya. organisasine dhewe aman. Aman nih. Lah paling godaan paling besar ning dunia iki wanita. Wanita gak duwe kan berarti lepas ke godaan. Wah, cocok kuwi. Ya sombene jaranan tanggapan ado iki ya to. Nang di Kota Patria. Kadoh iki di Patria Blitar lho. no. Blitar lho. Gak tapi tak komporane ben golek ya. Ceritane napa nggih bengi pisan? Niku acarane yo jam 4 mulai main ke maghrib standby dilanjut bareng isya ngantek jam. Tapi anu kajate sedekah bumi ya. Sedekah bumi iki. Awake dhewe jaranane gak nyemeh-nyemeh sedekah bumi kan Oh, wis jaranane. anu Tapi lek iso aja mendem-mendeman Pak No, ngoten mriko mendem-mendeman wah ciraka jenenge elek lho kok malian. Yo dijogo to marwahe Putra Gunawijaya Pangran. Aja gemen-gemen ora gemen-gemen ya Pak ya. Yo iya to, saiki nyapa to niat awake dhewe yang kesenian yo ora usah tanggung-tanggung. Tapi tak sawang lan nggone prewangane bayar metu. Wis gak mangu.
Mana edek ya. Aslinya sing ngomong apa ya aku to prewangan. Di sponsori Flanoid. Ya awake dhewe jarak. Sablon. Oh. Ora kemen-kemen sponsore masane. Sponsore jan jos niki ngian. Awake dhewe nyemplung nang organisasi Pak Pak. Muses. Arwane gak terima dhuwit. Harga diri sing ditaruhne kok iso. Iya kuwi lho. Oh. Putra Gunawijaya ya to. Sinden terkenal iki. Wis kabeh iki terkenal. Warane kong Pak Nur ngenane iki. Lah kok dimo tinggal bocah ndek ngisore ya kecil toh. Wis. Buka lancar ya to Pak Noh ya. Ya mesti kudu lancar loh. Alhamdulillah lancar. Amin. Saya wangi dungani. Anggap aja iki wis mulai untuk jalan. Niki ya siarane berkah Gusti. Jajane disambi Mas. Oh, nggih nggih. Berkah Yang Widi direstui karo Mbah Gunawijaya. Tapi mungkin sak derenge mriko tengene Mbah Gunur riyen. Iya no. Lali. Ya pamit. Kon ngetone. Nah. Kon ngomong nek kono iki mergo nek para rado. Kota Patria. Awake dhewe nguri-nguri sing wis pasti ya lho. Aja sing urung pasti diuruni sing pasti malah ditinggal. Sponsore lek anu aja sampe lali Mas wit. Lah kowe wis tak apa-apa kowe tak kon gawe sing godi. Nah, Genderane lah didekne ya ngono ya wisan. minimal ya loro apa piye. Yo iyalah minimal loro. Kiwa tengen dari nek kiwa nek tengen ngono iki. Adat iki kudu diuri-uri. Iya. Awake dhewe enake mergo teko wong-wong sing dhisik-dhisik. Dadine tinggale Mbah Buyute sing dhisik iki ya awake dhewe wajib Dari nglestarekne. nerone nenek moyang. Ana. Kok tak riyen nggih. Ketoke kok jame rada bengi. Iya, donga pandonga ae. Sok Ya betul wis. nek Kalau Ning kon. Pun. Yo ning pertemuan sesuk latihan kuwi kok nyapo kok. niku. gak apa-apa. Wah, pertemuan ini kok banyak Ya wis yang ngono. latihannya apa nih? Latihannya malam Minggu, Pak. Alon-alon nek mlaku, ngelingi gak ada bojo, lek kok tiba ora iso mijeti. Ini kan. Tenggene Pak Karyono nih. Eh? Karyono toko. Alah, kuwi ayah tak berguna yo ngono kita dadi. Malah hidupku menyusuri jalan.